Hesti ora kata ingkang Dwaja ayo sapi durung sawetara suwe nggonku lumaku sanegara Ima Himantaka nderekke marang sembanku Ratu Gusti lumebu marang laladan tanah Jawa ana wujude kethek mongke ngagelah ana tengahing dedalan mripating Mas padake kaya bisa tata jalma parek munyuk yen kena tak takoni marang aku sapa jenengamu endi pinangkamu dalan ropak lumuh kedisiken iki bedua sanga ngendi lho urung tepung wis ngarani bedua ala tanpa rupa temenggung pangkatku jenengku Moh Galiga Jaya sapa Moh Galiga Jaya wela sapa Senggana Ramandaya Patih Hanoman paran setiamu kowe wong sabrang temeka marang lalatan tanah Jawa Tanwurna bakal nglebokake dom sumur ping banyu piye kowe bakal nglebokke dom sumur ping banyu dom wi ora sadhe nganggo banyu nganggo itu iso mlebu dom sumur ping banyu kowe iki mau Durjana lho Durjana kuwi pangkate dhuwur sekolah yen wis rampung kuliah kuwi jenenge Durjana kuwi sarjana pian barisamu kena mbok piyak barisanku nanging ndasmu tinggalan kene piye kena mbok piyak barisanku ning ndasmu tinggalan kene lah aku ora penganggo apa parat ngemping loro genjah pati nyidam terbelo semua nyawam kowe jeleh mangan woing ndami iki nukus nyawang marang endahing tanduran wis moh nyawang marang kentol kuning parat tebak dadamu dadi layatan kowe Senggana Noman bumi gunjing haha eh oh wah eh wah oh wah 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 mati aku wah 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 parat wah wah ah wah ah parat pecah dadam ah orang mingkat hilang sirah ho biar kowe ya wah oh biar kowe ho nilai nyawa